Ketok. Amuk susu Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae kan? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula rawani. Rawani merga bocahe ndugal kewarisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula rawani. Liyane Antasena, Mas. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula rawani. Antasena Antarja loro rawani. Rawani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane ngula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lah nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelune kanggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Rawani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Mas? Gatotkaca. Nah. Lah nggih telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nenek onten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang salep ora. Senengane ra. Amuk Suramrata Jayamrata mamang swikil trajalan. Mungguhna nggawa plinteng tak plinteng ya. Mlaku kok yak-yakan. Makne jeneng disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu. Antasena? Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku rawani to. Ha iya. Mula aku etake tok mrene. Aku tak takon kakak karo